Wape jupuk dapat menembak Roma Mas Budi guys. Iya. Buku telung belas. Siapa? Apa nih? Mbak Roma tuh Mas Dawet. Amit. Aku lewat. Makasih lo guys, lo mulai untuk sak kresek. Pas berah Mbak? Pas berah? Apa nih? Nganu sampean mangkat ning kono. Pantes. Oke guys, gimana untuk berkas ndek mang sego. Iki adune wis dingane makku karek nambahi pengen kerupuk siji-siji. Ayo kerupuk siji-siji guys. Iki nggo bancaan sumur. Dawete engko siji-siji, soalnya aku males tuku dawet bane Mbak Roma 30.000 untuk 10. Wis karek bungkusi. Ambuk berat iya iki. Gimana enak iki jalan? Oh. Aku lali untuk kongol buang. Kalau apa noninya lah nek ayo kokot. Ini carane bancaan sentang. Oke. Nak udah teh. Kirna kok mulai jam berapa ya? Kok mulai jam 5. Wis seneng nih. Iya bener ya wis gawane lek soal iki neno. Heeh. Sembarang ki lho Mbah Kin wis waras. Ya lek ya. Ya. Semangat to lek. Semangat. Lah. Lah yo ngono. Kok iso? Aku genah dhewe piye Mas Teh? Nah, aku temane. Oh alah, iya. Ya, kok ditung kok. Ndang. Ekang berkembang perbulan biki mungkin tak panding raya. Amin. Nopo lamun Fatihah.
Iya dalam doa yang saya program lagi kira tidak saya mungkin waktu bermula Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad rahimahul alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa tanzilna bi jamil rahmatil wa tawfiq wa darbabna bi dzikri wa dzikri wa ayati ya bil khairati ayati wa Muhammad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma taqabbal wa barik min wa ma'ala wa ma'tabanna wa ma'tabanna wa qadiraina ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyata wa tilaka wa rahmatanatilah wa barakatan kamilah ila hadrat habibina wa syafina wa al-muradi ayyina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'il rahman ya bihi wa awliya wa zawata wa sayyidin wa sahabat wa tabi'in wa al-amin wa al-mu'minin macam Rabbi khusus setiap saya terwujud sejalan semua zaman pun memakai kali mulai banggo di bawah pada putusan ilahi nabi hidit manita mah nabi jabat biwajib Allahumma birahmamu wa bi bawarum Allahumma menjal guru jiran wala tajal guru Rabbana karabuin Rabbana jabtuna hasanah wa bil akhirati hasanah benar wa anar buka rupi jalan tipun wa salamun ala mursalin walhamdulillah al-fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya tak. Lebah terus lagi gak iso. Miran. Enggak ikut. Enggak ikut piye? Sendutnya enggak ikut. Enggak ikut sendutnya. Aku apa ngeteron ning gone Mbah. Nah. Nah. Ora apa-apa iki lho. Nah, Lek. Siji. Siji ya, Lek. Coba dhewe. Iki dawete siji. Ya, nanti kebendelak. Wah lah, sekeren. Terus mulai, Lek. Iya, sama bakso. Barom. Aku gak ada tri ya. Aku gawe 6 tok. Biasanya kayak ampung saiki gak. Ya, Lek. Ya. Aku tapi Mau ngisi mana? Oke. Mangga, Mbak. Guys, aku pengen ngene Mbak Rom. Hah, pangkleng aku, Mbah. Lah biasanya nang omahe bar kondi, Mbah? Kondangan. Seumur-umur aku lagi kondangan yang sendang. Pantes Mbak Yem, dia emang aku ngene. Mbah Romi biasanya ki kok numpak motor. Ki mak numpak motor ya sampean? Mbek sapa? Mbak Dina. Walah. Bancaan yang sendang kuwi Lah biasanya kan Bastro. Oh iya, biasanya Mbah Tro Mbak Yem saiki aku Mbah Tro anu. Wes roh. Wah, mene ra umum. Kok Mbah? Hah? Kok biasae. Biasae, tapi tahun ki lumayan dekane sepi kae tahun Lho kae. sik tok sak omah ki 3 4 yo. iki mek sak ambung melok. Aku nggo papat. sak ambung Mak aku sing masak kuwi. Makku. Ora aku, makku sing masak. Saiki iso masak Aku jam 4 mang aku tangi. Mbah kalau wonge saiki nganu wis limpek kae. Jadi kae. Tangi. Aku urung subuh iki wis dibuka. mbah kae tengklelan Untung iki mang di peme pot kabeh gugah jaluk Apa? LPG. Aku mau dikei imbarah ki, Guys. Mentut.
Dikei mendut barah mak malan. Wong kayak mendut barah aku malah dikei mendut. Pakai berkat tok Mas. Neng gone Mbah Rom wonge kok iso malah guys aku HP neng gone cimuk. Iki guys sampe tak gawane kok sing dipangan codot. Lek. Gone lipa. Aduh. Assalamualaikum. Ya Allah. Kena nasi. Bumil. Ada apa Bumil? Aku apa yang jaluk mangan neh? Itu. Cek kurang. Itu. Jangan bujune anu. Kilonya, tancaan sumur. Iya. Yo urung mulih. Iya les solikin mang katanya tapi takon gowo kok ribeten ngono wae. Iya. Maksudnya kan nganu-nganu. Ki jerene sing dipangan codot. Ki terus nek rosen gak oleh, tapi jen kan anu. Gak tak entuki mangan kuwi. Di Ora. Jirimbah. Kowe tak lebokno kulkasmu. Jirimbah Dane sama enggak tahu iki. Terus Pangan codot. Heeh. Langsung dijipuk, dioceki kon mangan aku. masa Iya, wis tahu aku. masa Iki makane pertanyaane, gurine pelem sing dipangan codot jare anake mare ayu. iya braketek ya Allah Gusti. Mbak